Yeay, spesial kalau terbanyak mbahku sing mari tak jejeri sak sore nggih. Matur suwun Mbah. Segere tok. Segere nang. Ayo kabeh no tok, kabeh no. Kabeh no. Iki lho mau medok. Iki lho. Jay, kita kelihatan korban jadi mon. Bobo kanan, sikatnya digawe tanggal 30 bulan 10. Monggo sampai tublek wonten Melo Kambangan gimana Lamongan. Mas Pur terkesima. Ingin gagalkan rental mobil Jalan Raya Kesongo, Tikon Songo. Mbah, delok Mbah. Kene Mbah. Merek Mbah, saya ketok Mbah. Iki lo. Ala katir cerit. Budal nambah gle dalam emban Bapak Sunarno Ibu Sutri delok gong. Bojone Hadi Nusul. Seger paling. Aku patunono wae Mas. Jake Joko. Timbang aku pisah karo kowe. Batobat. Tangismu nang pangkonku kanggo tutup pengisik hatimu. Kudu tak tangisi ae. Masa Patuning atiku iki mung sliramu sing bisa nambani. seger tok. Belum nangko pari basan tresnamu jebul etok-etokan. Tolongono aku iki Dik. Mbah Mas, Hai Maya wes akain aku mbok jati Pak Guru walasana awak iki wes prai. Rai, aku pengen kumpul dadi siji. Oh iya. Sugeng dalu Pak Guru Kesno saha keluarga. Kok wong Tim tanpa dosa mik-mik tega ninggal aku. Balekno taline tresno Pak Guru Kesno aja nganti udar ilang ospro. Yen tak rasa ati iki araku nggonku nadang tresno. Saben dina warga nyawang sliramu setan sang anggoda ati
kebangetan kowe nimas ora bisa njaga janji modek wingi sakjarone sasrawongan nyatane isih gak godho liyane Wis ya wis tak sanggane lara iki. Dikek sing lara dik. Wah, nek sampe menger-mengere ngono. Senajan sampean gak tresno nyatane Ya, Dik. seneng kotan pompo Lah dalah. Sing digawe besok ki, Mang.